Nih di balik nih di. Ya ya kowe rene ya. Kowe kono kowe kono. Munggah. Arep munggah apa piye? Seneng kene sawono to? Ya kowe rada mepet ta ono ya? Rada tengah. Orang pos TV sawono to ning kene? Eh? Isan iki to dhisik gedhe den. Nendi? Pepetan yo. Ha ha ha!
Neng ndi? Eh? Ngelek ngendi? Ngendi? Buka, Din. Buka, ya. Bawa. Ditolongi. Kok sik ngene ndike ya? Tilik ya leng-leng bareng ya. Leng ya. Iki munggah sing gedhe munggah pahan sing cire iki cilik ora kurang ayo sing kita nek sore nek paling ge mau iki sik sore parani nek Din eh loro lu sore ini isi sing cilik bali enggak meneh sejujur padahal ini kok ono pinu lho enggak ini sing ngendi ora dampet iki ngomong kira ini wis cilik kok sisi ayo sak bajing kae sisi sing loro sak bajing iki Panurut tekan gada pitik po. Eh? Ora yo. Sore-sore kok ini kayak poin. Cek.